Kek. Siapa? Mbak Lintang. Iya. Selak garing. Weh. Baraup to. Weh. Bar cuci muka. Ngono. Ngaturke tembang, Mbak. Apa sing urung mau, Kang? Hah? Sing urung mau apa? Pepeleng. Oh ya karo apa meneh? Kacu kuning. Oh ya. None mong kacu kuning. Sing tak pali meng kuwi tok rek. Anu tru. Ya ora apa-apa. Berdiri, Mbak, biar kelihatan. Oh ya. Mbak Lintang Alian. Ya. Lintang kok Lintang Alian. Lintang Kairo. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Nggih sugeng enjing, Mbak. Nggih. Nggih. Jumeneng. Lah iya ngono. Liyane kowe ngadeg kok. Sampeyan lingguh dhewe. Ayo. Pekewuh ta? Mboten. Oh ya. Ya prayoga. Nggih. Prayogane nembang, Mbak. Iki pamundutan isih akeh. Wah, kata. Nggih. Nggih, napa Mas? Kurang Dalang? luwih isih 15-an layang sing kurang diwaca ya to? Heeh. Mas. Lah niku borongan apa pripun? Wah, harian kok ora mung trimo borong. Harian. Tukange men iso. Mau sing saka Jakarta ya wis WA. Oh, nggih. Transfer Dari 1 juta. WA, dari WhatsApp juga banyak. Heeh. Ana sing WA sampean ora? Mboten. Mbok menawa titipan requestan tembang nek mau iki mau sing saka Jakarta transfer 1 juta. Oh, Sing nggih. 300 kon ngekke Bagong, sing 700 kon ngepek Gareng ngono. Rencana saka sapa kuwi? Saka Pak Prabowo. Wah. Aku ki anak murid presiden kok ora. Sing nyekel aku. Iya kowe mau nang sedalan-dalan nang mobil ngumuk kowe derajatmu pangkatmu. Aku ya meng aku mbiyen arep anu apa nyalon lurah ki aku ora dadi mergo jenengku ora enek ere. Tenan kok niki Mbak, niki si pintar niki ajeng nyalon lurah men ora dadi mergo ora enek ere. Ora enek ere. Heeh. Pawani Mbak rukun Islam. Oh, nggih. Rukun Islam ing limapun iki Bejo iki, Gong. Piye? Bisa entuk lakon. Ya ora apa-apa. Mau sore kaya arep njeblung ndasmu ya telaten ana. Iya. Aja pada ya, Mbak. aja padha ditinggalke rukun Islam pun niki. Ora Mbak Lintang Kairo ki wong piyai tetek tatak tangguh karo tanggon goblegon ngono. Ayo cakepan ki yo pancen iso diwolak-walik iso dienggo iki iso kuwi ngono kaya Mbak ya. Kedahe pripun? Iku. Hah? Iku nggih kedahe. Puniku apa karo puniki ya wis padha wae wong karo sing ngomong. Nek iki sing muni lenang, nek u ki sing muni wedok. Oh. Oh. Kualik berarti. Oke. Kaya limbuk cangik kae, limbuk kae dumadi saka 5 huruf to niku L I M B U K. Oh nggih. Atau Nggih. kuwi eneng artine. Artinya apa? L I M B U K kuwi tegese linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wah. Wah, kuwi ya Jan, saka nyelak tembung besok nyelak meletik nggih Mas. wah mletik ndase.
Kuwi jarwa dosa saka tembung li karo mbok. Kuwi gabungan rek bapak karo tembok. Ibarate ora kena saru, ora kok saru iki perkara biologis lho, Gang. Oh, biologis. Mbak Lintang ya tak ajari sing ora-ora. Weh, ora tak ajari ka wis. Ahli. Golek teori dhewe ngono kuwi. Sahadate. Engko bayare gedhe dhewe kuwi. Beralih jadi peladen ya, Mas ya. Ah iya. Kang angka siji kuwi khas cengkoke jenengan, Mbak. Jan. Nggih. Sing kuwi mah lho piye mah? Siji. Apa ya aku ra iso aku. Bisa aku meng cengkoke Pripun? anu Cengkoke napa? cengkok ribuan kilo. Niku lagune napa Iwan Fals? Bener. Iwan Fals ning pas wis dong titi laras, dadi wis ora fales. Terus, mutu ora ngono kuwi. Ora. Ayo. Kang kapindho salat dene kang Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Nggih. Arep kur apa arep Mbak Lintang dhewe rek. Prayogane kur to. Oh iya. Nggih, nyemanggaken mawon pripun? Ya kur karena sampean ya karo nang jumeneng nang kono. Oh nggih. Dadi men para damen-damen mania iki Damen-damen. leren ledro. Damen kaya nek damen anu ke lho, Mbak. Damen kebanjiran kena do mblasa. Pari ke do kebanjiran kena do ngebiak kabeh to. Oh nggih. Candrane yen Cinandra kaya damen. Sinten jenengan pun ra trima lho Mas jane. Nah? Ya eman to cantik-cantik lho Mas. Ayo. Yo ayo kae ning luwih nengen kele do gladi resik mati. Gladi resik kok mati. Nggih, pepeling Mas. Monggo, arep sing jaipong apa arep sing ngendang batangan to? Sing jaipong wae. Ben gak ndang waras wae. Wah iya. Kudu kaya energi kuwi. Iya. Disangoni Vitacik kok. Nggih pitik lho jane. Kok kaci. Kuwi ana legendane lho, Mbak. Napa? Bungkus Vitacik kuwi to. Nggih. Ayo karo si Mas Juang kae pelakune. Dinggo nyimpen duit. Oh. Aku nek karo bojone rak ngene banget. Nek kakean ngombe kuwi semot. Apa jenenge? Ya efeke dadi Niku lho, pilek. Pilek. oh pilek. Pilek. Pilek terus amit Napa? suwe-suwe lambene saya madat. Ya, pepeling. Ayo Mas Mojo. Yo. Cebrot.
diaturke Mbak, piling. Nggih, sampun. Sing anu ki sapa jenenge, Kang? Apa? Sapa mau lagu sapa mau? Lagu apa kok lagu sapa? Lagune napa? Anu kacu kuning mau. Kacu kuning. Seragenan ya Mbak ya kuwi ya. Nggih, sinten menika Kang Nembang? Tante. Oh, tante. Tante anaknya tante. Oh iya, ayo tante kacunya tante. Apa jenenge sepote reng sik iki mikir aku. Panas mlaku ora nggawa payung. Yo, ayo. Sing ngendang sik sing ngendang agek nyumet rokok. Nyumet rokok. Ayo Mbak kayak karo ngadeg Mbak. Yo. Ya, monggo tante. Mbak Niken nggih? Mbak Niken. Oh nggih. Gek ora sepote. Wah, aku mah dadi ngebleng gara-gara Bagong mau. Apa? Salahku apa? Awang aku ora cik. Serasa. Oh, pon berdiri loh. Mudar kagok. Kok kocak tojo. Weh, sajake arep pindho ah. Weh. Cangkemmu meneng. Ya apa?
Hah? Pindah weh-wehan iku mau. Tobel. Wong leken-leken tak dadi golek momongan. Niki blancane kan pingkal nesu arep ya badhe tindakan. Ya anu tembange kacu. Kacu kuning. Kacu kuning Ora nganggo kayo, Mbak. Kacu kuning. Kacu. Ana ora nggo kaya ming acu kuning. Iya. Digabung. Kaya bebek goreng barang ki nek ora enek bene ora enak. Ora enak. Bebek. Iya. Ayo Mas Maja, mbangane di brakot Bathara Kala ngono. Mbak Niken ki suarane anu pules ya, Gang. Alus. Pules. Halus. Halus. Nang nak karo Mbak Lintang isih kalah halus Mbak Lintang. Lah mboten. Mergo faktor usia, Mbak. Ngono kuwi. Nuwun sewu. Lah mboten no, sami mawon. Faktor usia nek Mbak Niken ki ya halus ning aluse halus agal. Oh nek halus agal ki ya jenenge ora halus. Nek kalau seni ra krasa ya. Oh. Nah. Ya di rungokke adine mbok ya sing prayoga. Sing prayoga. Kok ora senengane. Mbangane rana-rana sangutan coplas. Iya. Ya. Lanjut ya. Yo. Lanjut gak selarep nang Temanggung iki aku. Arep ngapa? Tanda tangan. Gayamu. Tanda tangan apa? Embuh apa ya? Yo, Mbak.
Pak Niken. Mbak. Oh, Mbak. Oh, piye jenengane? Krunguku Pak Niken. Kapan le operasi? Cek fungsi ya. Oh, iya ya. Mbak iki Mbak mau, Mbak. Dadi ati iki diaturke. Oh, nggih. Iya. Dadi ati nggih. Siji nah yo ya ora ya. Iya. Nggih. Oke. Langsung langgamipun apa pripun? Iya. Oh, nggih. Ya bukannya kok kepiye-kepiye karena iki sing aku mesake tim-tim gamelan iki kok nek. Ah, nggih. Nggih mboten Kuda-kuda. napa-napa. Mongko ya do butuh madang barang. Iya. Coba nek tenagane iki robot, Mbak. Dadi Walah nggih. iya. Dadi ati, Kang. Wah. Nggih. Golek iseng. Yo. Sing kaya tapi
ditelasaken. Rina ngidati ati wong prasaja Matur nuwun, Mbak. Iya. Inji matur sembah nuwun ugi Mas Nggih. Dalang. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten iki Inji kula tak semanten kula ugi. ngentekke lakon sak ceritan meneh. Inji pangapunten saderengipun Mas Dalang menawi Nggih. kathah lepatipun. Sami-sami, Nyuwun Mbak. pangapunten, Nggih. nggih. Pokoke nyambut gawe bareng, seneng bareng, bungah bareng, gayeng bareng, gumyak bareng. Nggih. Nggih. Siap. Yo, Iya. Andoro Nggih, matur Janaka. suwun nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak Lintang ndereke sing atos-atos liwat dalan mawon nggih. Ampun ndubras-ndubras. Iya. Surasah nglucu kowe iki kae aku awake dhewe wis ditinggal Ndara Janaka karo bapak. Wah, aku yo le mlaku banter banget lho. Malatmara Sang Arjuna semunira kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh nirang padha kadang mbel gegek saduli tomel ngapunten Ndara. Ha kok Semar kaget? Kaget Semar napa? Sampeyan niku kula suwuni dawuh. Kula niku nyuwun sampeyan ngendika. Janjane kula sak anak kula niku ajeng sampeyan jak teng pundi? Sampeyan sungkawa perkara bojo ning nuwun sewu. Kaya-kaya sampeyan niku pasemone mlaku aduh gendring tanpa nganggo mandhep. Kaya-kaya sampeyan arep mupus karo gesange sampeyan Ndara. Mangeling. Mangeling-eling mangemut. Urip sampeyan niku ora mung mligi perkara wong wedok, ora mung mligi perkara katresnan lho Ndara. Nek ngeten iki carane Pandhawa godhang, nek Pandhawa godhang kekuatan negara Ngamarta susut, nek kekuatan negara Ngamarta susut, kawula nungsang puyang numbuk bentus lho Ndara. Ridho mawur mangawawur wurahan tengarane ngajuret gong maguru gongso Kakang Semar pripun sayekti anggonku nganti marang kowe saat majam wong arep tak kandhi tumuju tepining samudra lajeng napa tak kira pancen wis bener kekarepanku yen to luwung boyo aku mati ora nyumurupi gelaring jagat. Seming rembulan yen to kudu kelangan bojo, kelangan anak Kakang. Allah. Mengono kok abrak. Tuma.
kok jer cik-cik lho sampean. Mbok ya mesake kawula ngamarta Ndara, sampean iki aja sak gelem iki. Kula niki lho ditinggal bojo kula, terus anak kula dipasrahke teng kula. Aku ora judhek to. Ngomong kok bocah kula niku bandeli ora jamak-jamak ya, Tru. Nek ora disambi jer cik-cik ra yo sing ora urip aku. Aku mang ngrungokke ature Bagong niku, mang pidangetke ature si Dobleh niku. Ora pantes, ora patut sampean kok mupus urip ming perkara wedokan. Ya. Seswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipara Kadiparan Kakang Semar pripun ya iki ingkang nyaingi kelawan Janaka Prapta rene ya jagat pangestu karo Kakang Arjuna Yayi Dewa Sraniwi sawise siadi gawe gelo arasaning pun Kakang la keteka dadi marepekipun Kakang kamangka wis arep telas tulise Janaka lho kosek anane Dewa Srani merepeki marang sampeyan kuwi mergo aku arep nglempengke rembug njejeke perkara apa tak kira ora ana ingkang pantes dijejeke lan ora ana ingkang dipenerake mergo pancen wis jangkaning kudrat lan uga wis pinesti yen to Janaka bakal kelas tulise aja duweni pambegan kaya ngono lho Kakang sampeyan kuwi satriya kudune luwih bisa mangerteni marang kananing jagat anane aku sowan mrene iki malah supaya Kakang Janaka ora duweni rasa pangrasa sengit marang Dewa Srani merga ngene yen to aku nglanggati sartane yen to aku kepengin mengku garwa marang Kakang Mbok Betari Dresanala kamangka tanpa aku duweni rembug aku ora matur sartane aku ora nembung resane Kakang Janaka kuwi dadi jalaran dosa tumrap Dewa Srani uga Kakang Janaka bakal duweni rasa gething keburu sengit karo aku ning tak kira sampean kuwi kudune malah bisa duweni rasa pangrasa ingkang matur nuwun. Bojomu ya Kakang Mbok Betari Dresanala tak jaluk arep tak rabeni kuwi arep tak muktekke lho, Kang. Arep tak muktekke. Ora kok jeneng arep tak piloro atine, ora arep tak gawe sengsara uripe ning arep tak muktekke. Yen cara wong sing bisa mikir kanthi temen lan tuwajuh tak kira malah ngaturke panuwun karo Dewa Srani mergo bojone wis tak ewangi ngopeni. Ngono. Dadi ora sandadak kowe ndek rasa sengit, kowe ora sandadak duwe rasa mangkel karo Dewa Srani mergo Dewa Srani wis ngopeni ngewangi ngopeni garwamu. Piye? Dadi kowe prapta mrene arep nembung Dresanala. Mestine ngono. Lah niku sing kamu galamane pun culke mawon nek cara kula. Ha to Bagong ora. Enak ya. Dewa Srani, Kakang Janaka apa? Tak kira Arjuna bakal tetel kasatriyane yen aku mbirat ora mbelani. Marang kulawargaku. Kulawargamu sing endi? Kowe wis ninggal karo Dresanala lho. Dresanala tok tinggal kuwi padha karo kowe wis mupus talining katresnan. Nek wis kaya ngene iki terus sapa sing arep tanggung jawab? Kamangka aku wis saguh ngopeni garwamu ya kuwi Kakang Mbok Betari Dresanala. Ora pati-pati kowe bisa mengku garwa marang Diajeng Dresanala yen to durung bisa nglumundhungke mestakane panengah Pandhawa. Wo, dadi karepmu arep atos-atosan ya. Ora dadi ngopo tak ladeni saisaku, tak ladeni Kakang Janaka.
Dok, gelot iki piye metro? Delok, Pak. Kita sing Kalimantan ora turu wengi-wengi lho. Ndak iso lek kuwi. Bacot lho kengko. Malah sempoyongan. Ki jam piro budal wae kok wis balik. Aku wis arep laku lho. Lakunya ndi? Wis kok WA lah. Jane rene dhisik. Wis yang kan tinteni ning ngono kono. Ini ditolong aku. Numpak apa? Kene, terus ya. Terus Imam. Iya. Kapal sih soal kapal. Iya nggak yang penting iya golek duit yang penting kekerasan. Lah kok tulung aku numpak apa? Nya Surabaya. Enggak travel. Travel kok ora teko kene? Iya kan travel nyetel ket kono to ora ket kene. Ket kene kok. Kadung kono wis pesen travel ya kono. Apa Pak bis? Pamane karo wong Jombang lho jare iki. Di kono ada kaya dihubungi si Dani. Hati-hati pokoknya ning bini omong lho, Mis. Iya. Nang kono nggone. Mari ket kene kowe hitungane dulur ya dulur. Dulur ning kutha. Kalimantan ndi to? Barat. Barat. Tak demen. Kamu Ya ada. Kengko Mas Arlunga ya kademen lho terus lah Arlunga iki cah. ning Kalimantan Barat ku tebake iki ku medun ning Pontianak. gede. Pontianak iki numpak motor yang barat ke tengah yang barat. Apa langsung barat? Apa langsung? Kaya ora. Yang barat ke darat. Ke tengah toh. Ke tengah lagi numpak darat engko. Yang barat engko. Iya, berapa jam? Saturmu sapae? Aku karo Pak Lekku. Paling ngabari kapan, Wis? Aku turu kapan? Turu esuk mau dadak. Ora kedingiran ngono. Ora.